Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas murid-murid dalam Gusti, komunitas enggal ingkang dipun kersakaken Gusti tansah linambaran katresnan jati. Waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi Gusti Yesus paring sabda kabegjan, sabda bahagia dumateng para murid anggenipun bangun tatanan enggal tumraping komunitas murid-murid dalem. Lan sacara mirunggan Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid supados anggenipun bangun komunitas pasrawungan murid-murid dalem menika linambaran katresnan. Tentu katresnan ingkang dipun kersakaken Gusti, boten katresnan sing namung tuwuh sacara manusiawi wonten ing manah kula panjenengan. Awit yen kula panjenengan limbang-limbang katresnane awake dhewe menika egois, katresnan sing mbok menawa namung sacara fisik. Biasane awake dhewe tresna karo wong sing sepisanan kuwi nonton fisike, ayu, bagus, sugih, penak di sawang lan sak panunggalane. Menika ingkang njalari tuwuh katresnan, cinta pada pandangan pertama. Apa sing iso dipandang, apa sing iso didelok. Nanging menapa katresnan nggih namung dumugi ing pandangan pertama sing bisa disawang, tentu kemawon boten. Sansaya lebet katresnan menika nggih ningali kapribadenipun, pribadine apik apa ora, uripe tinata apa ora lan sak panunggalane. Ninggih menika tetep kedah kula panjenengan sadari katresnan sing nyawang kapribadene menika ya katresnan manusiawi. Awit menapa? Katresnan manusiawi kadangkala ya gumantung sing apik-apik, bagus, ganteng, sugih menika lak miturut panyawange awake dhewe apik, sae. Pribadine ya becik, solah bawane ya apik, anggenipun ngendika ya alus, sopan lan sak panunggalane. Menika termasuk manusiawi. Awit yen sing kadadian menika kosok wangsulipun ora ayu, ora ganteng, ora sugih, ndugal, omongane kasar, terus apa sing kelampah? Awake dhewe dadi sengit, awake dhewe dadi anyel, awake dhewe ora tresna meneh. Nah menika katresnan sing gumantung panyawang, apa sing awake dhewe delok. Gusti tentu mboten ngersakake katresnan sing namung mekaten. Katresnan dalam Gusti mboten gumantung apa sing awake dhewe tonton. Katresnan dalam Gusti menika ajeg. Mbok awake dhewe suci utawa dosa, Gusti tetep tresna. Mbok awake dhewe sregep sembayang utawa jarang sembayang, Gusti tetep tresna. Nah menika katresnan dalem Gusti. Mila para murid nggih dikersakake anggone tresnani sesami, ora mung gumantung cocok ora cocok, seneng ora seneng, penak ora penak. Katresnan jati menika pancen tuwuh saka ati, ora gumantung apa sing disawang. Tantangan dalem Gusti tumraping para murid menika kados pundi nresnani mungsuh mungsuhi. Sing sacara paningal yen awake dhewe pethuk mungsuh kuwi mesti sing tuwuh udu tresna, sing tuwuh menika rasa sengit. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika
lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab gangsal ayat 53 ngantos dumugi 58. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid, "Kowe wis padha krungu dawuh, tresna marang pepadamu lan sengita marang mungsuhmu. Nanging aku kandha, tresnanana mungsuhmu lan sembayangna sing padha nganiaya kowe. Mangkono iku anggonmu dadi putra-putrane Ramamu ing swarga, kang nyunarake srengenge marang wong ala lan wong becik, sarta ndawahake udan marang wong utama lan wong duraka. Yen kowe tresna marang wong sing tresnani kowe, iku apa pituwase? Apa jurumu Publiya ora tumindak mangkono? Yen kowe uluk salam mung marang sedulur-sedulurmu wae, iku apa kaluwihanmu? Andak wong sing ora tepung karo Gusti Allah ora tumindak mangkono. Mula dipadha sampurna kaya Ramamu ing swarga kang uga sampurna anane." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, anggenipun bangun komunitas enggal murid-murid dalem, Gusti Yesus ngersakake para murid dalem dadi pribadi-pribadi sing sampurna kados Allah ingkang sampurna. Langkung-langkung anggenipun nuwuhake lan ngrembakake katresnan dalem Gusti ana ing gesang pasrawungan. Katresnan sing ora mung nresnani wong sing apik, wong sing becik, wong sing nyenengake, ning mirungganipun nresnani mungsuh-mungsuh lan nyembayangake wong sing nganiaya, sing elek-elek, sing tumindak boten sae marang para murid, marang awake dhewe. Nah menika tentu tantangan, awit sacara kamanungsan kados ingkang sampun kula aturaken ing ajeng kala wau, katresnane awake dhewe menika katresnan sing manusiawi, gumantung aku cocok apa ora, aku menilai wong liya kuwi apik apa ora. Padahal katresnan dalem Allah menika katresnan sing sejati marang kabeh manungsa. Mbuh kuwi wong apik, wong ala, wong becik, wong ora apik. Mila prinsip ingkang dipunaturaken Gusti Yesus, kula panjenengan katimbalan ngupadi nresnani mungsuh. Nek mung tresnani sing wis dadi bala, wis dadi besti, menika gampang. Nresnani sing cocok, sing nyenengke kuwi gampang, kuwi lumrah. Ning Gusti ngersakake nresnani mungsuh lan nyembayangake sing nganiaya, sing elek-elek, sing tumindak ala marang awake dhewe. Mugi-mugi lumantar sabda dalem Gusti menika kula panjenengan wantun berjuang sinau berusaha nresnani mungsuh, nyembayangake wong sing nganiaya awake dhewe. Lan kanthi mekaten menika dados srana awake dhewe menika putra-putraning Allah sing sampurna.
gesang kula panjenengan kanthi katresnan sing jati menika marakake awake dhewe dadi pribadi sing sampurna. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.